Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim sareng maula salim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli ghaulin minal ahwa qatahamin ya Rabb balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya Rabbi bil Mustafa baligh maqam waghfir lana ma madha ya Rabb balligh maqasidana waghfir Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi awdaha lana subulal hidayah wa azala an basairina ghishawatal ghayah waj'alana min ahlis sunnati wal jamaah wa insyaallah min ahlis sam'i wat ta'ah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad وعلى آله وأصحابه وأهل بيته إلى يوم القيامة وبعده
فلا حول ولا قوة إلا بالله. سادتنا العلماء الذين قال الله تعالى في كتابه الكريم إنما يخشى الله من عباده العلماء. وفي قراءة أخرى إنما يخشى الله من عباده العلماء إنما يخشى الله من عباده العلماء. Langkung-langkung Simbah Kiai Haji Sodik Asy'ari saha para kiai lintu ingkang kawula dereng hafal asma setunggal-setunggalipun ingkang kawula mulyakaken. Muammiri hadzal masjid, pengurus sedayanipun ingkang kawula hormati, jamaah pengausan wisata rohani Jum'ah Kliwon. Niki wau Kliwon napa Paing? Jum'ah Paing. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, ummati ummatun marhumatun mutabun alaiha. Umatku umat sing disayangi, sing diparingi pangapura kalih Gusti Allah, termasuk panjenengan ingkang rawuh. Allahumma tadkhulu kuburoha, benjang kula kalih panjenengan badhe kapundhut mlebet dateng kubur bizunubiha, membawa dosa. Wa takhruju min kuburiha, besok ketika kiamat dibangkitkan kula panjenengan medal saking kubur boten beto dosa. Wa takhruju min kuburiha la dzunuba 'alaiha. Sedo mlebu teng kubur beto dosa, benjang kiamat kula panjenengan tangi saking kubur boten beto dosa. Yumahhasu anha bistighfaril mu'minina laha, sebab kula panjenengan sedo tasih wonten sederek mukmin, tasih wonten sederek muslimat, wonten sederek mukminin, wonten sederek mukminat sing nyuwunaken istighfar dhateng Allah kangge kula kalih panjenengan. Alhamdulillah. Kalkulasi ting jenu niki panjenengan itung enten pinten masjid sing didamel Jumatan. Khutbah Jum'ah tidak akan sah kalau rukun khutbah yang kedua boten wonten kalimat Allahumma ghfir lil muslimin wal muslimat. Niki manfaate mila para rawuh bejo dados umatipun Kanjeng Nabi, bejo nderek akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kula kalih panjenengan benjang tangi saking kubur bersih boten beto dosa. Alhamdulillah. Ngeten iki ampun diartekno
saiki tak ngekehno dosa. Meni yo metu ka kubur gak nggawa dosa. Ngoten niku mboten pareng. Dados insyaallah dawuh niki kula kalih panjenengan cepengi sampai kula kalih panjenengan sowan teng ngarsane Gusti Allah. Nomor kali kula seneng remen setiap pengajian dibuka dengan pembacaan Fatihah, sebab wonten hadis lintu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh mal mayyitu fi qabrihi illa shibhul khariq al mutaghawwith. Tidak ada orang yang sudah mati di alam barzakh kecuali menyerupai orang yang tenggelam di laut. Orang-orang yang meninggal sangsak mangkih niki di alam barzakh niku kados tiyang sing kerem, sing tenggelam teng laut. Tiang tenggelam teng laut sing dibutuhno bukan harta, yang dibutuhkan bukan permadani, sing dibutuhaken boten emas picis raja brana, tapi nunggu pertolongan. Njagakake bebeke ana balok kerem, bebeke ana ban lewat, bebeke ana tim penyelamat sing semerap, mboten butuh bondo. Yantadiru da'watan talhaquhu. Tiang ting alam kubur namung nenggo dungane min abin saking bapakipun nak sing sedo putranipun, au ummin utawa nenggo dungane ibu ingkang sedo putranipun, au waladin utawa nenggo dungane putra sing sedo bapak ibu, au sadiqin thiqatin utawa nunggu dungane kanca raket sing isoh dipercaya. Banjur saestu kala wau Mbah Shadiq ndonga maca Fatihah, fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Ting kubur nampa donga niku langkung remen tenimbang donga sak donya sak isine. Kula wangsuli nak pun donga dipun tampi ting alam barzakh niki langkung kremenaken tenimbang donya sak isine. Alhamdulillah. Saking menika para rawuh ulama ndamel catatan kaki, menawi kirim donga dateng bapak ibu alamate ingkang jelas, dipun sebat asma ingkang pas. Misale bapak panjenengan asmani Muhammad Soleh, ila hadrati Abi Muhammad Soleh Al-Fatihah. Mangke nak pun Fatihah induki datang alam barzakh tidak boleh direbut ahli kubur yang lain. Dados niku hae bapak panjenengan ingkang asma Muhammad Soleh. Sebab wonten kisah dipun sebat dateng kitab I'anatut Talibin. Tiang alam barzakh niku sami munggah ting kuburan rebutan daharan. Wali sing mimpi tangklet ana wong-wong kubur kok sami rebutan, enten tiyang setunggal mboten nderek rebutan. Akhiripun para rawuh dipun tangkleti, ana apa sampeyan kok melok gak melok rebutan? Jawabe ngeten, kula pun pikantuk paketan khusus
saking anak kula sing sakniki dodol lawe. Lawe niku benang teng pasar niki. Wali niki tangi dipun buktekaken hadirin teng pasar ingkang dipun sebat. Ternyata saestu wonten tiyang jaler nem-neman. Niku nembe sadeyan benang kalih ngladeni tiyang tumbas. Niku lambene niku humet-humet. Napa humet-humet niku? Umi-umi. Dipun tangkleti kalih wali niki. Sampeyan lagi umi-umi maca apa? Kula ndres Al-Qur'an, hadiahipun ganjaran kula aturaken dhateng Bapak. Wali niki kondur para rawuh, mimpinipun bersambung. Ternyata ahli kubur medal sedoyo. Sedoyo rebutan nyamian, rebutan daharan. Enten tiyang setunggal sing mimpi pertama mboten nderek rebutan niki rakus melok rebutan. Dipun tangleti fulan bin fulan. Rumiyin sanjenengan mboten melok rebutan. Saiki kok nderek rebutan? Dipun jawab, sebab anak kula sing dodol benang teng pasar niki sing biasa ngirim kula mpun nyusul kula mati. Wali niki mbuktekaken saestu ternyata tokone sampun tutup. Tangklet dateng toko sebelah dipun jawab, sak mungkuripun panjenengan tindak mriki toko sebelah niki tiyang nem sedo. Akhiripun ulama niki ndamel resume, ndamel natijah bilih setunggal donganipun ahli donya niki sampai dateng ahli kubur. Sing nomor kali sing rebutan niku entuk dongane ka khatib Jumat. Sing rebutan mau lho, Allahumma ighfir lil muslimin, berarti paket umum. Sing boten rebutan paket khusus. Niki panjenengan cepeng mila mantun salat maktubah ampun kesupen. Panjenengan kali kula kirim Fatihah. Syukur-syukur dipun terusaken surat Ikhlas kaping 3. Lajeng binas falak syukur-syukur 30 juz. Nak ningali guyune sampean koyoke gak mungkin. Nah, mila para rawuh Imam Ghazali niku dawuh enten atakoh kubro wonten atakoh sughra. Niki mangke mlayu dateng istilah fidak. Atakoh sughra niki pemerdikaan kawulanipun Gusti Allah saking neraka jahanam. Tetapi mikro. Maca napa sing atakoh sughra? Maos la ilaha illallah kaping 70.000. Jenengan ampun mirengaken jumlahi. Wis pokoke mireng nonton mawon. 70.000. Niki wonten kisah. Al-Maliki, tulisane ngangge qaf, mboten ngangge kaf. Niki ulama sing ahli riyadhah. Niki nembe jamaah kalih tahlilan. Jamaah ngeten niki. Dumadaan ting mriku wonten tiyang sing sahibul kasfi. Sahibul kasfi niku tiyang sing dibuka mata batin dan mata zahir. Kados tiyang sing sahibul kasfi niku saged ningali alam barzakh. Cuma kula kali panjenengan mboten sahibul kasfi, mboten saged ningali barang ghaib. Rikala sampun maca la ilaha illallah, la ilaha illallah kaping 70.000.
berkat dipun kurak, tumpeng dipun kurak, badhe dipun dahar. Banjur tiyang enem sing Sahibul Kasfi, sing dipun paringi kelebihan Allah saged ningali barang gaib, niki badhe motel pucuke tumpeng. Niki mboten siyos. Purane napa? Nangis. Banjur nangis dipun tangkleti jamaah, limadza tabki. Ana apa sampean pas motel pucuke tumpeng kok nangis? Ra'aitu jahannam wa ra'aitu ummi fiha. Pas aku motel tumpeng, aku ditontokno Gusti Allah neraka jahanam. Sing aku kaget ibuku ana jerone neraka jahanam. Niki mirengaken mboten niki? Lho, kula wedi nek jenengan meneng Ibu. Mirengaken nggih? Banjur niku ulama sing ahli riyadhah al-maliki sing mimpin maos kalimah la ilaha illallah ndonga dateng Gusti Allah. Allahumma, duh Gusti Allah, ra'aitu kula ningali qad halaltu hadhihi sab'ina, kula sampun maca kalimah la ilaha illallah kaping 70, hadhihi sab'ina alfan 70.000. La waja'altu, saya menjadikan kalimah niku itqa ummi hadzal syabi, kangge merdekaaken ibuke wong nom niki sing kecemplung teng neraka jahanam. Banjur sampun dicekel tumpengi, piyambake guyu wong nom niku. Ditakoni kalih tiyang jamaah, mau nangis kok saiki? Mau nangis kok saiki? Guyu. Ra'aitu ummi, aku barusan melihat ibuku qad kharajat min jahannam, metu saking neraka jahanam. Saking menika Imam Ghazali dawuh, wong sing nyekel istiqomah la ilaha illallah kaping 70.000 haram mlebu neraka jahanam. Alhamdulillah. Panjenengan boten usah menggalih kok kathah mentok, mangke kula terangno teng wingking. Sing nomor kalih atakoh kubro, pembebasan besar-besaran. Niki maos surat Ikhlas kaping 100.000. Kok tambah akeh? Kaping 100.000. Niate ngeten. Nawaitu qiraata suratil Ikhlas fidaan li nafsi. Kula insun maca surat Ikhlas nggih bebasno awakku saka neraka. Menawi dipun hadiahaken kangge bapak ibu ingkang sampun kapundhut, nawaitu qiraata suratil Ikhlas fidaan li abi wa fidaan li ummi, kangge bebasaken bapak kula ibu kula. Nyuwun sewu Kiai, kula nate sowan Kiai sepuh teng Rembang. Niku cerita, kula niki nate Gus haji saking bandara sampai teng Mekah, kula damel maca surat Ikhlas cekap 100.000. Sakniki kula latihan Bu, dadi king Jombang teng mriki wau kula nginep teng Hotel Merah Putih. Semerat Hotel Merah Putih. Pom Seleko. Niku Hotel Merah Putih. Oh Seleko nggih. Kula nginep teng mriku jam 3:30. Lajeng pun krungu tarhim, kula adus. Lajeng kula tasih wonten wekdal sujud sak cekape nembe jamaah salat subuh. Lajeng mriki kula wau menggok kebablasan terus nyeluki tiang jagakno dalan. Kula nyuwun kopine. Kula tangketi, pinten? Sing bayar Mbah Yai Sodik. Nah,
Jadi kalau wis bebas tuntutan akhirat. Para rawuh. King Jombang mriki niku cekap. Mau surat Ikhlas pikantuk pinten wae nggih, mboten sampai 2000. Cekap para rawuh. Mila panjenengan menawi ziarah Wali Songo, tindak-tindak pundi pun mboten zamane panjenengan niku dulinan HP. Kados yuswa panjenengan niki pun kudu cekelane tas. Sebab kula tingali panjenengan niki pun mboten nem malih. Panjenengan niki sampun sepuh. Pun mboten pantes mangke diguyu putu-putune nak tasih dulinan sing banter dulinan. Nak terpaksa panjenengan dulinan HP, nak masang status ora usah aneh-aneh. Kelasé panjenengan iku nak masang story, masang status siji regane mori. Loro gambare kuburan. Nomor 3 pendosa. Jenengan posting terus, insyaallah setahun gak ana sing telepon jenengan. Sebab HP ini jenengan berubah dados kuburan. Iku para rawuh. Jenengan iki mun sepuh. Kala wau enjing nggih, kala wingi enjing kula ngaji patayat tiyang 2000. Kula mlebu masyaallah, ambune parfum. Anjene wong nom-nom. Kula mlebu seret ning ambune balsem. Niki artosipun panjenengan pun cekelan, wis cekelan alat sing mendekati kematian. Mila niki penting ataqah sughra, ataqah kubra. Nah, masalah hitungan panjenengan boten usah susah. Li annal mudawamah la tushtaratu. Panjenengan boten kedah 1.000 satu majelis. Panjenengan tidak harus 70.000 satu majelis. Panjenengan bikinlah kenang-kenangan di hadapan Allah bahwa selama hidup di dunia pernah membaca kalimat thayyibah la ilaha illallah 70.000, surat Ikhlas 100.000. Carane betul nih Bu cetetan, tasbih cetetan. Tek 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 mangke dipun tingali 200 di total. Dicatet. Nggih latihan iki tuh Bu sing jenengan sing gelek kan nyatet utang. Saniki ganti niku. Masya Allah niku remen Bu. Mila ada sebagian daerah niku ingkang tasih ngginakaken fidak. Menawi tiyang sedo niku difidai. Biasanya beto jagung terus maca surat Ikhlas. Niki panjenengan langgengaken, panjenengan eling-eling iki Jumat Pahing oleh namine ataqah sughra la ilaha illallah kaping 70, sing ataqah kubra surat Ikhlas kaping 100.000, kalimah thayyibah 70.000. Allahumma sholli ala Muhammad. Bon, sing nomor kali. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau wingi kanca-kanca haji enten sing gagal. Kanca jamaah kula sing gagal 80 orang mboten saged budal haji. Keranten ngagem visa furoda. Akhiripun kula matur. Pas kula khotbah dateng Masjid Agung Kota Mojokerto kula sindir. Haji itu bukan milik orang kaya. Haji bukan milik kerajaan Arab Saudi. Haji bukan milik kiai. Tapi haji itu milik orang yang dipanggil Allah
lewat lisan mulia Nabi Ibrahim kok gelem jawab budal. Lah niki kula cerita. Ka'bah niku sampun wonten zaman Nabi Adam. Zaman Nabi Ibrahim Ka'bah pernah mengalami kerusakan. Panjenengan ampun terlalu mengkultus nak Ka'bah mboten saged rusak, salah. Sebab Ka'bah niku nggih makhluk Gusti sing mboten saged rusak namung Gusti Allah. Rikala zaman Nabi Ibrahim Ka'bah niki rusak. Allah mengutus Nabi Ibrahim kapurih merenovasi. Pondasi-pondasi ini dikencengi. Mila isyarah Al-Qur'anipun wa id yarfa'u Ibrahim al-qawaid. Qawaid niku pendoso. Kok pendoso? Pondasi. Qawaid minal baiti wa Ismail bareng Rabbana taqabbal innaka antas sami'un. Oh niki Bu, niki oleh para ahli tafsir dipun dawuhi wong niku nak mantun nyambut damel, mantun donga, mantun padus iwak kon nutup donga niki Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur. Sebab kalau gak didungoni kerja panjenengan tidak bernilai ibadah, nyambut damel panjenengan tidak bernilai ibadah. Sebab wong lanang niku akan menjadi mujahid fi sabilillah, orang yang jihad di hadapan Allah. Jihad bapak niku tolabul ma'isyah, nyambut damel. Nyambut damel niku nggih nyenengno istri. Wong wedok iso nganggo klambi apik iku jerih payahe wong lah. Jenengan mbak yo nyenengno kae rada banter jawabe. Jenengan saged ngagem klambi apik niku merga jerih payahe wong. Jenengan mendel wae Pak tak senengno. Jenengan saged ngagem gelang gedhe niku jerih payahe wong. Wong lanang direwangi awake sampai ireng kuwi merga nyenengno wong. Mulane kok sampai ana wong lanang wedi karo wong wedok, kliru. Kliru. Jenengan wedi kali ibu arek-arek mboten, Pak? Sik kula tanglet. Jenengan wedi mboten kali ibu arek-arek? Oh, sing ngomongi tambah wedi kok. Mboten wonten. Mulane jenengan ya aja nemen-nemen. Tapi kula nggih setuju nak wong wedok niku cerewet wajib, sebab wong lanang niku nak gak dicereweti kakean po. Leres nggih Bu? Wong lanang niku nyekel duit cepet entek napa awet. Tapi nak dikekno wong wedok, kon nyimpen wong wedok utawa dicekelno wong wedok, iku tambah nemen cepet enteke. Jenengan tak kandhani Bu. Bapake nak nyingken duit niku mboten teng ATM, teng kopiah. Mulane mantun niki jenengan operasi Bu. Kopiah mriki. Mulane nak ibuke teng sebelah kanan niku bapake mesti miring ngeten. Tenan jenengan teng sebelah kiri, ibuke kopiahe nganan. Mangke bapake sari duwite ilang. Nah. Kula jengaken banjur merenovasi atapnya Ka'bah. Nabi Ibrahim mboten katut napa mboten giyuk. Mboten giyuk niku napa? Mboten sampai malaikat Jibril mandap nggawa bancik bawa tangga batu sing sak mangkih
tasih tersimpan rapat ting wingkinge Ka'bah sing disebut Makom Ibrahim. Tahun 8 Hijriah niki dijadikan musola. Wa id yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul wa id ja'alnal baita mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu mim maqami Ibrahima musalla. Atas usulan Sayyidina Umar ibn al-Khattab datang Kanjeng Nabi, Makom Ibrahim dijadikan musola. Milo tiang haji tiang umroh mantun tawaf kaping 7 mulai Hajar Aswad berakhir Hajar Aswad sunnah ngunjuk toyo Zamzam mantun niku salat 2 rakaat ting wingkinge Makom Ibrahim. Niki sing disebut Makom Ibrahim dados musola. Allahumma sholli ala Muhammad. Mantun renovasi tuntas Gusti Allah ndawuhi Nabi Ibrahim kapurih nyeluki wong-wong kon budal haji. Nabi Ibrahim tanglet, kula nimbali tiang-tiang teng pundi? Gunung. Lah gunung niki namine Gunung Pegat. Jenuh angger melok ae. Jabal Abi Kubais sakmangke pun mboten wonten. Kula haji pertama tasih wonten Bu, ada Gunung Umar bin Khattab, ada Jabal Abi Kubais tasih wonten kula haji pertama niku. Sakmangke pun mboten wonten. Mungko dawuh wong sepuh dawuh ngeten, ndang-ndang daftar haji. Sadurunge tiba mangsa haji angel. Nak wis gunung-gunung sekitare Ka'bah entek. Wong Jawa niku nak dawuh titis senajan boten prisa hadis. Sakniki gunung mboten wonten. Terbukti sakniki duwite wong Tuban akeh tapi budal haji kangelan. Nggih napa mboten? Mila saran kula Bu, sing wis duwe duit akeh, mboten usah ningali angele budal dang daftaro. Sebab nak jenengan pun daftar kedisian sedo, panjenengan terhindar dari 1 mati Yahudi, 2 mati Nasrani. Ki jane wong-wonge ngrungokno apa iki? Mirengaken nggih. Banjur ting gunung ting Jabal Abi Kubais Nabi Ibrahim didhawuhi Gusti Allah, kowe nyuwara sing nekakno swaramu aku. Nah, coba Ibu. Sak jenengan mboten usah buka tafsir, kula bukakno. Niki nak gunung dukur nggih. Nggih. Niki pucuke gunung nggih. Nggih ngoten lho. Nah, perkampungan Tuban, perkampungan Jenu, perkampungan Jombang nak ngandhap ngeten nggih. Kalih Allah kampung ini diunggahno. Pucuk gunung sak gununge didunno kali Gusti Allah. Niki dipun sebat dateng tafsir Sawi supaya suwantene Nabi Ibrahim nyampe keranten setara antara keberadaan kampung kali posisi gunung. Madhep ngetan, madhep ngulon, madhep selatan utara. Nabi Ibrahim nimbali ngeten, ya ayyuhan nas, inna rabbakum bana baitan wa aujaba alaikumul hajja ilaihi faajibu rabbakum. Niku timbalane Nabi Ibrahim, wahai sekalian manusia, Tuhan kalian menciptakan rumah ibadah tertua. Ayat lintu ngendikaaken Baitul Atiq. Ayo ndang budal haji,
Haji diwajibno minangka jangkepi rukun Islam kaping 5. Nah, mantun niku Bu, sing mirengaken sinten? Setunggal. Menungso sing wis wujud menungso. Saat niku. Nomor kali imbrio cikal bakal menungso min aslabir rijal yang ada tulang rusuke wong lanang. Kula contohaken Bu, enek lare cilik nikan pun gadah bibit sperma sing wonten tulang rusuke. Sing nomor 3, janin sing wonten rahime ibu kok njawab ngeten, labbaik marrotan hajja marrotan. Yakin kok pas ditimbali Ibrahim langsung nyaut labbaik, pasti haji sekali, pasti. Waman labba marrotaini labbaik jawab pindu hajja marrotaini, haji pindu. Waman labba salasa marrat fa aksara, ana wong budal njawab labbaik bahkan lebih, hajja biqadri talbiyatihi, tergantung akeh maca talbiyah. Pertanyaan nih, rumiyin jenengan pasting tulang rusuke bapak jenengan biyen jawab apa ora? Allahumma, muga-muga jenengan jawab Allahumma. Nak kula wis jelas, kula wis njawab ping pindho. Labbaik wong bukti kula pun ping pindho. Sebab enten Bu, kula niki nati budal umroh ting sebelahan tiang. Duwite kathah sebab punya perusahaan amdal pengolahan limbah. Omsetnya 1 bulan 18 miliar. Kalau takoi, Pak Haji, jangan manggil saya Pak Haji Gus. Saya belum pernah ke Mekah, baru ini. Kenapa? Enggak punya waktu. Uang mah ada. Uang ada, tapi enggak punya waktu. Banjur ting pesawat ini enten peta. Di atas negara mana pesawat itu keberadaannya. Kalau eling pas wonten Kolombia, tiang niki mati. Duit enten tapi tidak disampaikan oleh Allah ke Mekah, tidak disampaikan ziarah baginda di Madinah. Duit enten niki terbukti rumiyin mboten jawab. Kok mendel paham nggih? Niki mulane niki penting keyakinan kula kalih panjenengan. Wa adzin fin nasi bil hajji tu karijala wa ala kulli dhamiri yatina min kulli fajjin amiq. Kangge menyongsong pirsani mriki Bapak Ibu, kangge menyongsong aku mbiyen jawab apa gak? Niki oleh ulama-ulama ahli riyadhah sadurunge sare kon maca surat haji. Surat haji niku juz 17. Jadi wudu, madhep ngilen, madhep kiblat, maca surat haji. Surat haji ini sepindah. Tapi pas ketemu ayat wa adzin fin nasi bil haji ya'tu karijala wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq, niki diwaca sebanyak umur panjenengan. Panjenengan umur swidak nggih sing wa adzin niki diwaca ping swidak. Lah macane persis pas Ibrahim nimbali ting Jabal Abi Kubais. Dadi ya ana madhep ngetane budi? Oh ngetan. Terus ana madhep ngulone, terus ana madhep ngalore, ana madhep ngidule. Niki wa adzim finnas. Yakin Bu. Mbok carane pripun Gusti Allah sing ajeng budalno sing rawuh insyaallah budal haji kabeh. Amine kurang banter, Pak. Telat. Niki jenengan tulis wa adzin finnas. Niku kula nggih entuk ijazah Kiai Sepuh kula paring non jenengan.
Lha kula niku tak hitung-hitung kula mboten gadah napa-napa. Ngoten niku ya bolak-balik umroh. Ditimbali mriko bolak-balik. Nah mboten salah ping 11 paling. Binjing September tanggal 4 kula nggih budal malih. Nggih modal kula namung niku. Wa adzin fin nasi bil haji ya'tu karijala. Sampai badhe tilem, sadurunge badhe tilem. Nah kula kan apal, Bu. Dadi mun wudu kali layah-layah ngeten maca surat haji. Ngoten. Jenengan sing mboten hafal nggih jenengan beto Quran. Niku jenengan waca mulai mangke dalu. Dados surat haji ini satu surat diwaca sekali, pas ketemu ayat niku wa adzin finnas niku diwaca sak umure panjenengan. Lah sing teklok niku nak umure 85. Niku nggih kewadah niku. Monggo insyaallah ora ngoten jenengan kaya-kayake mboten gadah duit tinggi, tapi mangke Gusti Allah kalau sudah ngangkat derajate menungso mboten detikan. Andaikan ada kalkulasi hitungan di bawah detik, kula badhe matur niku mboten wonten sing kangelan menggahipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing penting usaha ndonga. Allahumma pun mulane wong maca talbiyah kula ngritik nyuwun sewu. Maca talbiyah niku mboten sembarangan. Budalno haji yang pendopo maca talbiyah. Niku nak diniati maca talbiyah mergo ihram mboten angsal. Tapi nak diniati maca talbiyah mergo taklin oleh. Padha karo tiyang azan para kiai, azan niku enten sing dikawiti ucapan-ucapan Allahumma sholli wa sallim ala enten nggih. Nak niku diyakini sebagai bacaan sebelum azan panjenengan mengada-ada yang bukan paketan Kanjeng Nabi. Tapi nak diniati maca biasa monggo. Talbiyah itu khusus bacaan bagi orang yang ihram. Diwaca yang pendopo budana haji monggo, tapi niati tarbiyah. Didik supaya wong do apal mboten napa-napa. Sebab nggih bener, Bu. Akeh wong budal haji gak iso maca talbiyah. Padahal dongane niki 8 lho. Ana sing dicantolno mriki, depak dikei, kapihang kei, sementen. Kalau wingi sing budal haji teng griya kula Gus, kula niki situk mawon mboten sing ngapal. Haji kula mangke sah napa mboten sah, Tun? Jenengane Yutun. Sah, Tun. Ibadah haji itu ibadah fisik. Pokoke sa'i ping 7, tawaf ping 7, tahallul nyukur, niate nggo nati wong ancene gak apal, sah. Sah. Sampeyan talbiyah saged mboten saged. Padahal kula nggih pun manasik ping 8. Iso piye? Pokoke krungu kula nggih baik-baik ngoten. Oh ya gak apa-apa jenengan waca niku. Dadi muter Ka'bah baik habis haji tambah baik. Jare wong luar nonton haji aneh. Mboten napa-napa. Anjene wong ora iso. Wong ora iso niku aja diselokno, diajari. Nek mboten saged diajari pun semampune. Islam niku mboten ngengel-ngengel. Enek wong sugih bodho dirawat. Enten wong sugih tapi bodho dirawat. Aja wong bodho sugih dilokno, gak gelem sedekah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Kula niki mboten salat, angsal mboten nyumbang masjid, oleh sah. Mangke nak salat suwe nak gelem yang masjid. Zaman Mbah Wahab, Mbah Bisri niku ana wong sugih, Bu. Tapi bodho. Lah Mbah Bisri niku nak nyekeli hukum kenceng AABB. Nak Mbah Wahab niku dipun tingali rumiyin. Lah badhe kurban wong sugih bodho niki
kurban sapi. Banjur kurban sapi, sapine wis dituku 4 bulan sebelum Idul Adha. Lah kok bojone meteng lahiran. Berarti jumlah sak keluarga 8. Bingung. Sowan Mbah Yai Bisri. Yai, kula niki badhe kurban sapi. Oh, api. Napa angsal sapi setunggal tumpaki wong 8. Jare Mbak Bisri gak oleh. Sapi kudu kanggo wong 7. Mantuk susah. Akhirnya garwane dicurhati, gak oleh dek, aku melas karo tole sing cilik. Jare bojone, takok kiai liya bek-beke oleh sapi sitok kanggo wong 8. Takok Mbah Yai Wahab. Yai angsal napa mboten? Sapi setunggal kangge kurban wong 8. Mbah Yai Wahab dawuh oleh. Lah terus Mbah Yai Bisri mboten angsal. Kono Yai Bisri, iki Yai Wahab. Oleh. Marem Bu, bodoh tapi sugih. Akhirnya kondur, banjur tekan lawang tengah, badhe kondur diceluk Mbah Wahab. Sik Kang mrene sik. Keluargamu piro? Loh, kula kali istri kula. Anak kula 6. Tapi nembe lahir cilik. Oh, berarti 8. Nggih, ngene. Anakmu sing cilik dhewe gak iso numpak sapi. Mboten iso. Sebab sapi nuku dukur, anakmu isih cilik. Lah mangke kula angkat, ana akhirat gak iso angkat-angkatan. Lah terus pripun? Nah, saiki kek ana bancik. Kek ana tangga. Napa tanggane? Wedhus. Engko anakmu cilik numpak sapi tapi ance-ance wedhus. Berarti asal Yai oleh sapi situk kanggo wong 8 tapi nambahi ance-ance jenengane bodho tapi pinter. Mula ana macem-macem kiai sing kenceng, ana kiai sing jawabane padha tapi ndelok sing takok. Mula MTQ Musabaqah Tilawatil Quran pertama kali di Jombang niku mboten setuju antawis Mbah Bisri kali Mbah Wahab. Mbah Bisri haram MTQ sebab Al-Quran jangan dilombakan. Mbah Wahab angsal sebab membumikan Al-Quran, memasyarakatkan Al-Quran itu pengejawentahan dari ayat inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Lah panitia MTQ ngentosi ACC Kiai Kali. Padahal Kiai Kali pendapatnya mboten padha. Mbah Wahab ahli politik. Mbah Bisri remenane apa? Dicekel. Ternyata Mbah Bisri remenane dahar ayam sing diopor. Karepe disogok disuap. Mbah Wahab masak ayam opor, ayame digolekno sing kampung tuwa gak enom gak, terus sambele niku sambel kecap sing rada pedes, segone pero, kula sing cerita kok jenengan ngelek idu. Mbah Bisri diundang ting daleme Mbah Wahab. Yai monggo dahar. Padahal Mbah Bisri kenceng MTQ haram, Mbah Wahab oleh. Mbah Wahab nandui sego kangge Mbah Bisri. Monggo Yai, niki kula pundhutno pupu sing empuk. Wah. Banjur pun dahar, Mbah Wahab takok, "Dus pundi Yai masakane ayam opor?" "Cok, tapi MTQ tetap haram." Kiai biyen niku walaupun disuap kaya apa-apa panggah kenceng. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun miring niki jumlah mutaridho saniki mlebet ing cerita wau. Milane monggo ndonga cek awake dhewe ditembusno rumiyin jawab labbaik. Allahumma amin. Pun nomor kalih nggih saniki nomor 3.
korban niku hurufe qaf ra ba. Enek tambahane alif nun. Kurban niki padha karo ghufron, padha karo isyan, padha karo kufron, padha karo Quran. Niki kangge materi kurban tahun ngajeng nggih. Nak ana kata tambahane alif nun iku maknane lil mubalaghah, makna sungguh-sungguh. Quran tambahane alif nun niku maknane bukan sekedar bacaan, tapi al muta'abbad bitilawati, termasuk maca Quran niku diganjar. Kurban itu bukan sekedar dekat, tapi mendekatkan diri dengan Allah yang sungguh-sungguh dengan menyajikan hewan kurban. Rumiyin niku kurban sampun wonten sejak dulu, Bu. Kula baca, Bu, dalam tafsiripun Tontowi. Orang Meksiko kuno, nate teng Meksiko. Saya jawab nate teng Meksiko. Sami. Meksiko niki lho, Bu. Baitul Atiq masjid niki lho, bulu. Ngulon. Niku 20 tahun numpak becak, Bu. Meksiko kuno niku nyembahi ting matahari. Mereka berkorban, tapi korbani niku mundut jantunge menungso kalih atine dipersembahkan. Mesir kuno niku nak korban niku golek gadis sing paling ayu. Niku dikelekno, dikintirno ting Sungai Nil. Selandia kuno niku nak korban njipuk ulama, kiai sing paling parek kalih Tuhane, terus dipersembahno. Koyok-koyok Gusti Allah mengsyariatkan korban untuk mengkanter, menolak manusia terlalu mahal untuk dikorbankan. Niki pertama. Fase kedua Nabi Ibrahim. Fase ketiga Nabi Ibrahim. Fase kedua Nabi Adam. Watlu alaihim naba'a bnai Adam bil haqq. Nabi Adam niku nak gadah putra mesti kembar. Mesti kembar. Jadi lanang wedok, lanang wedok, lanang wedok. Sing mboten kembar namung setunggal, Nabi Sis. Nabi Sis niki bin Adam sing mboten kembar. Sedaya putranipun Nabi Adam kembar. Tau amah. Nah, Qabil, dieling-eling, Bu. Bahasa Arabe membunuh itu qatala. Berarti sing jahat Qabil ngangge qaf, membunuh qat. Niku duwe kembaran ayu. Habil kembarane elek. Lah kali Nabi Adam pinter, sing ayu diolehno Habil, sing pasangane Habil elek diolehno Qabil, supaya terjadi persilangan perkawinan. Sing elek oleh ayu, engko kemungkinan duwe anak ganteng utawa ayu. Iki sing ganteng diolehno sing elek, kemungkinan duwe anak ya ayu, kemungkinan duwe anak ya elek. Sing khawatir engko nak ayu le ganteng, kok kene iki ayu tok, kene elek tok. Kan resiko niku. Akhire pasangane Qabil diolehno Habil, pasangane Habil diolehno Qabil. Qabil muring-muring. Iya aku, kembaranku sing berhak aku. Bahkan mulai berani kepada bapake. Niki bukan pendapatnya panjenengan, Pak. Hadza ra'yuka. Niki karepe jenengan, aku gak ridho. Akhirnya bapake ndamel solusi, wis ngene ae. Sing oleh nikahi pasangane Qabil
Saiki kurban. Kurban. Endi kurbane sing ditampa sing berhak menikahi kembarane Qabil. Lah Habil niku sahibu ghanam, peternak sukses. Qabil sahibu zar'in, petani sukses. Habil mempersembahkan kurban hasil ternak yang bagus. Qabil mempersembahkan kurban dari hasil tanaman sing paling elek. Bon presane mriki sedaya, banjur wis dideleh, Allah nurunaken api. Api. Geni. Geni niku api. Api niku sinten sing diangkat kalih geni, ternyata kurbanipun Habil. Berupa wedhus diunggahno. Qabil muring-muring, qala la aqtulannak, sungguh kamu akan saya bunuh. Mulane Bu, hasud, dengki, iri niku zaman biyen wis ana. Kok wong jenu ana sing iri nerusno lakon. Nggih napa mboten? Jenengan kok ora seneng karo tangga biasa. Biasa. Tangga tuku kulkas panas. Tangga tuku sawah susah. Tangga tuku parabola sampeyan yang warung tuku parapet. Niki dereng mantun nih ceritane. Lanjut apa ditutup? Pripun iki? Mun kurang kedik nggih. Nggih mboten napa? Mangke dadi udun lho. Nggih mun. Sebabe kula nggih mantun iki bablas teng Kediri, mantun Kediri sonten mangke teng Nganjuk. Kula tambah kedik. Mantun niku Bu, saestu ternyata hasud terjadi pembunuhan. Jam berapa membunuh Habil? Pagi. Mula isyarai Quran fa asbaha minal khasirin, subuh dibunuh. Setelah mateni Qabil linglung, bingung. Dalam kondisi bingung ketekan iblis sing membo-membo juru penyelamat. Akhirnya Qabil mati dalam keadaan kafir. Bon, niki mantun teng mriki. Periode ketiga Ismail. Ibrahim niku gadah putra kali. Sing kula angkat dalam sejarah kurban, bojone nggih kali. Garwa pertama asmane Sarah. Garwa kedua Hajar. Kula takok Bu, Sarah niku kira-kira ayu gak? Aja ngarang ah. Ayu napa mboten? Ayu. Ayu mboten Pak kira-kira? Nah, padha gak karo Sarah jenu? Ana jenengane Sarah. Ngacung. Lha kok wis tuwek. Pun, tak buka sejarah ya. Sarah niku mboten wonten nggih kitab Ayu, tetapi kritisi cerita kita simpulkan Sarah itu ayu. Ngeten Bu. Sarah itu nikah dengan Ibrahim lama enggak punya anak. Akhirnya masuk di daerah Mesir kuno. Lah rajane niku maniak wanita. Pokoke bojone sapa ae, wong wedok endi ae ayu dipek. Senajan wis dibojo. Lah malam niku Ibrahim kali Sarah lewat. Punggawa kerajaan wis disiapno teng pojok-pojok. Ana wong ayu lewat teng kerajaan mriki, tangkap. Sing elek, culke. Nggih apa ngentekno pangan. Iki mireng mboten iki? Nah. Mulane wong ora pate ayu aman. Nanti aman. Aman. Sami nggih ngoten Bu, di bojo kok lewanang gawanteng, wani, duwite akeh, sak metu-metu jenengan jantungan. Nah, sing lanang akeh HP muni kring, sing wedok kring. Enake di bojo ndek ireng, elek, kawecut, gak duwe duit. Metu nyang Surabaya gak mulih, jenengan gak khawatir sapa kate kecatot wong demit ketemu buyar kok. Mungkin apa mboten?
Mulane muga-muga nduk sampean santri tak golekno muga-muga duwe bojo sing Ayo apa elek nduk? Oh gak, sampean melok ngaji tak dongakno bojone sing ganteng, sugih, sing paling penting sholih. Syukur-syukur kaya aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun. Nyun sewu Bu, Sayyidah Sarah disetor nyang raja. Pas dilebokno teng kamar niku, Ibrahim niku dibisiki kali malaikat Jibril. Kowe nek ditakoni raja, sapa Sarah ngomongo dudu bojomu, tapi hiya ukhti. Iki dulurku wadon. Nek masalahe nek keliru niki menyangkut fikih iso talak lho, Pak. Iso cerai lho. Hiya ukhti fiddin. Ini saudaraku perempuan seagama. Inilah pertama kali yang punya istilah ukhti fiddin adalah Nabi Ibrahim. Pun Sarah mlebu kamare raja. Setiap ajeng dicekel tangane raja niki syalla jimpe. Ajeng nguculi klambine Sarah, jimpe itu. Kaku gak iso mlaku. Sak niku melok kaku. Nggih. Cuma ngen kitab mboten wonten tak tambahi dhewe. Banjur wis gak iso melaksanakan hasratnya, punggawa kerajaan dipun timbali. Hei, rene kabeh. Kowe gak nggawa wong iki, nggawa demit. Demit iki tak cekel mesti tanganku jimpe. Nah, orang dulu itu fair. Nak ora iso melaksanakan hasrat malah dikei hadiah. Akhirnya diparingi hadiah Hajar. Jadi Hajar itu juru latih kerajaan. Nah, makane Sarah niku ayu satu masuk nominasi rojo. Nomor kali banyak artis-artis Hollywood yang namanya Sarah, termasuk Indonesia no jenengane artis Yuni. Berarti ayu nggih? Ayu. Pun para rawuh akhire lunga. Tresno jalaran sangka guluina. Ibrahim jatuh cinta kepada Hajar. Wis dinikah, mulai ada bintik-bintik cemburu. Akhirnya Sarah sumpah tak lukai Hajar. Akhirnya dilukai mriki. Dibolong kalau Sarah mergo gregeten cemburu. Banjur wis bolong, dikoki anting-anting sisan nggih nutupi. Lah kok tambah ayu. Mula pertama kali wong wedok donya sing nganggo anting-anting Hajar. Allahumma sholli ala Muhammad. Banjur hamil, mulai tambah panas Sarah. Allah memerintahkan keduanya setelah lahir Ismail dari perutnya Hajar, kapurih ninggalakan Sarah. Terus sampai panggih daerah biwadin ghairi di zara'in inda baitikal muharram teng Mekah. Pun teng mriku sawetara akhire Ibrahim timbali Allah kapurih nyambangi mbok sepuh sinten Sarah. Teng mriku hamil punya anak Ishak. Hajar kagungan anak Ismail. Sekalipun ahli tafsir niku benten pendapat sing dzabih sing disembelih Ishak napa Ismail. Niku pendapatnya kuat, tapi orang Indonesia niku kathah sing beto tafsir sing dawuhna sing dibeleh Ismail. Para rawuh banjur pun gede. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya anni ara fil manam anni adbahuk fanzur madza tara qala ya abatif al matu'mar satajiduni insyaallahu minas sabirin. Pun singkate cerita ngeten, Ismail kula singkat niki nggih diperagat dibeleh. Pendapat pertama pun dibeleh, Pak. Cuma dikeletno kali Gusti Allah. Pendapat kedua belum. Langsung spontan wafadaina hubidubahin azim, digantos kalih kambing.
kambing saking swarga. Kambinge sinten? Kambinge Habil. Kok jenengan mantuk-mantuk, Bu? Eling nggih cerita awal nggih. Habil kan diangkat ing swarga kurbane. Nggih ta? Banter nggih ta? Nah, bar ngoten dibeta nggih ganti Ismail. Pun semoga-moga barokah. Pun korupsi kula seprapat. Astaghfirullah Rabbal baraya sareng astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman zidni wa wafiqni malan salihan amalan makbula mali astaghfirullah astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan amalan makbula. Para rawuh kula maca Fatihah sepindah kangge sedaya sing infak sing wakaf masjid niki. Nomor kali nyun Fatihah niate kangge ndongaaken panjenengan ndongaaken kula. Nggih. Jenengan ndongaaken panjenengan panjang umur, sehat, warisane ombo. Nak kula jenengan dongakno muga-muga kuat ngramut santri tok niku wis istiqomah. Sebab sing mondok ngene kula ngapalno Quran niku alit-alit, Bu. King Tuban iki plumpang wonten Soko wonten Beji. Beji mriki nggih. Beji mriku niku enten. Lah tak eling-eling, Bu. Enten napa kula niku sering ting Tuban. Kula gadah majelis taklim rutinan ngeten iki 19 tempat, mulai Trutup, Pelumpang, Soko, Lentera Hati, Ngrabagan, Jatirogo, Baitul Atik, Bancar mriki. Tak eling-eling. Kok santri kula sing kathah nggih Tuban. Ternyata sanad Quran kula niku king mriki. Sanad Quran kula tiyang jenuh. Dadi kula niku ngapalaken Quran mulai alit terus gadah kiai namine Kiai Haji Yusuf Masyhar. Mbah Yusuf Masyhar niku muridipun Mbah Yai Husain. Jenuh. Dados sanad kula niku sampai Kanjeng Nabi nomor 17. Ngapunten 37. Jadi kula Mbah Yai Husain munggah sampai malaikat Jibril sampai Allah niku 37. Tak eling-eling kula menggot ya Allah kula maca Fatihah kang Mbah Yai Husain. Senajan kula dereng nate panggih Mbah Yai Husain, tapi kula panggih muridipun Mbah Yai Husain inggih menika Mbah Yai Yusuf Masyhar. Mbah Yusuf Masyhar niku nggih wong Tuban. Nah jenuh. Mau tak eling-eling ya Allah, kula gelek nyang Tuban, tapi kok gak dibujuk wong Tuban. Kok guyumu gak patek enak yo? Sapa ngomong golek maneh mau? Moh tuwek nggih apa? Golek maneh niku siji sing umur 23, nomor kali sing gak gelem duit. Pun Bu, siji macakno ahli Quran.
jenengan nak gelek macakno Fatihah, ahli ilmu, ahli Quran, ahli kitab, putrane jenengan mesti netes. Allahumma amin. Mbah Kiai Haji Yusuf Mashhar, Mbah Nyai Hajah Ruqayyah niki garwanipun. Gadah guru Mbah Yai Husain Jenu sak garwanipun. Sing makofaken masjid, sing infak masjid. Ahli kubur kula kalih panjenengan. Al-Fatihah. Sing donga sing sepuh ampun buyarin. Sing donga sing sepuh mawon. Nggih. Nggih, kul. Nah. Donga nggih. Donga napa mantuk? Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azim sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa dhunuba masyayikhina wa dhunuba jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Nawwir qulubana binuril Qur'an. Allahumma ja'alna wa ashabana wa auladana wa talamidana ma'al Qur'an. Inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Urzukna ziyaratal haramain Makkah al-Mukarramah wal Madinah al-Munawwarah bijahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.